warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Heri Fusnudin dari Fakultas Syariah dan Ilmu Hukum. Saya akan memenuhi syarat UAS untuk matrikulasi baca kitab. Langsung saja saya akan membacakan bab kitab Ahkamin Nikahi. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Ahkamin Nikahi utawi kiku piro-piro hukum nikah wama yatlaku lan barang kang kumantung bihi kelawan ma wafi ba'din kelawan nik wafi ba'din nukuhi kelawan nikah il fi ba'din ing dalam setengahe nukuhin kang tulodo wama yatlaku lan barang kang ditemu ake opoma bihi kelawan nikah minan nikah ke setengah sake piro-piro hukum nikah wal kodoya lan tetap kone hukum wali utawi wali kalimati utawi kiku kalimat sake koton iku kukur mimba'din nusahin saking setengah tulodon mimba'din ngelawan mati wan nikah utawi nikah yutlaku dan ucapake iku luwatan ing dalam arti bahasa ala dhammi ngatasi kumpul wawat ilan jima wal adni lan naqan wal yut wa yutlaku lan dan ucapake iku syar'an ing dalam syara' ala qadiling atasi angkat mustamilan kam masyur ala arkani ing atasi piro-piro rukun.